dipuja saka wujud ayang-ayange Semar wekasan timbul ya dadi lair jeneng kita kuwi Bagong. Iwang Candra wis kumlewang ing imbanging Cakrawala wanci wis gagat enjing rame swaraning soto kluruk sesawuran Begegegugegugeg saduli temel Ndara nuwun sewu rawuh teng Karang Kadempel sajak miji kelawan sowanipun Semar Ndara Janaka kula nyadong dawuh nggen sampeyan rawuh wonten wigatos napa Semar kantun nderek kemawon Ndara Kakang Semar kula wonten dawuh yektine praptaning Arjuna ning Karang Kadempel iki ora liya kejaba mung bakal amboyongi kelawan jeneng Kakang Semar Badranaya bakal ndak boyong lan sarta ndak kanthi sowan ning Prajanegara Ngendraprasta Kakang wonten wigatos napa Ndara Kakang Semar kula apa kirane Kakang Nayantaka kesuben sartane apa kelebyan yen to iki dina dinaning pasewakan mula kang saka kuwi tajaluk satatawa ngadhep ana ngersaning Kaka Prabu Darmakusuma ya ngadhep ana ngersaning Kaka Prabu Puntadewa Kakang Nayantaka Semareka den prayetna semurires eka balik tetiane gandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ning tengahing latar meleng lintang Bima Sekti Prastawa dawuh Ndara Janaka pratela kula badhe pun kandhi tumuju negaring Amarta nek ngaten daya-daya sak mangke prapteng negaring Indraprasta kula dherekaken Ndara
mancing langit kelap-kelap katon ler kencang kengalis risang mawe gandrung saparan katuluwu kermo yak mayik saking jas balewur wajan nganti suaraku entek bungae Bathara Guru mandek ora mandek Ru, wah menungso ora tatanan. Minta jaluki keterangan arep ngerti bapake Bagong iki sapa kok malah dadi kaya ngono kowe, Ru. Wah, wah. Wah. Mboten ngenten babar pisan. Mboten pangling menika. Rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Wenang nadanto kula dereng tau tatih wanuh ka Paduka Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konco Pukulun. Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Ponokawan Bagong Yuk. Nyoto landhep panggraita kita sanadyan jeneng kita katemben sepisan iki wanuh marang panjenengan. Nggih. Sembah bekti kita ulun tampa mboya liwat pangestulun tampanana Ponokawan Bagong. Pun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat paripe Pukulun. Iya. Salajengipun menapa ingkang dados sabab lan darunanipun wondene Paduka Iwang Pikulun padha menang. Prapta ing Madyapada. Bagong wonten dawuh. Yektine panjenengan ulun mboya teka prapta ning Madyapada. Nanging sayekti wis watara wektu panjenengan ulun mapan ning Madyapada. Lho. Paduka mapan ning Madyapada wigatosipun apa? Sayekti panjenengan ulun mboya kok namur kawula nanging panjenengan ulun manjing ana ing nganggo kita. Mula mboya jeneng Mokal kalempun to sak mengko ing mau jeneng kita bisa duweni kadigdayan ingkang kliwat ukur. Mboya ana Jawa ingkang bisa ngalahake kelawan jeneng kita. Kalebu kadigdayan kita anggon jeneng kita bisa ngambah dirgantara utawa mabur. Iku kabeh merga sangka palimarma ulun lan merga sangka panjenengan ulun ingkang manjing ana ing nganggo kita. Walah. Ana ngaten iki wau. Janjane niki wau mboten saking kabisan kula piyambak ngaten. Mboya. Nanging yekti pancen panjenengan ulun ingkang maring pitulungan kelawan jeneng kita Bagong. Malah kula kaya wis kentekan laku Pukulun. Sabab apa kita matur kang mangkono? Lan niku nguyak-uyak Bathara Guru kula jaluki katerangan. Piyambake mboten blaka ngapusi. Sabab apa jeneng kita mestani Yenta Manikmaya ngapusi?
Niku lho, lek ngandhake nek kula niku anake Semar sing cinipta saking ayang-ayange Semar. Kula ora percaya niku mung dongan. Niku ora kababar kasunyatan. Bagong wonten dawuh. Saiki ulun kang bakal njarwani kelawan jeneng kita mundhak ing menggone. Jeneng kita sasar susur lakune. Nggih, atos pundi? Yektine apa to sababe? Ulun mboyang ngeparengake jeneng kita kasembadan bujung marang Manik Moyo. Merga pancen ulun ingkang nyandhet kelawan laku kita supaya jeneng kita aja ngasi gawe cintrakaning nalendraning para dewa. Mula kang saka kuwi panjenengan ulun ngicali kadigdayan kita. Srana panjenengan ulun racut saka raga kita Bagong. Nggih, lampun dong, lampun ngertosna niku. Salajengipun dados pundi? Bagong wonten dawuh. Sayekti apa kang diaturake dening Manik Moyo didhawuhke marang kita kuwi bener kedadeane. Bener ingkang pundi? Perkara kita atmajane Semar Badranaya kuwi sayekti pancen jeneng kita kuwi dipuja saka wujude ayang-ayange Semar. Biyen nalika jagat durung ana menungsa ingkang manggon, durung ana menungsa ingkang urip ning Madyapada. Ana ing Mercapada iki ingkang mapan lan ingkang ana mung bangsaning jin lan para jineman. Nalikane Manik Moyo kadereng kepengin dadi dewaning para dewa. Kepengin madeg nalindring Ayewangan Suralaya nganti nglilake marang kadange loro. Sepisan Tejamaya ingkang saiki dadi togop kelawan wong atuwa kita yaiku Semar Badranaya ya Ismaya. Critane pripun? Caritane ngene. Manik Moyo gawe cerita sartane gawe lakon kaya-kaya Tejamaya lan Ismaya rebutan derajat pangkat kepengin dadi dewaning para dewa. Wekasan eyang kita. Eyang kula sinten? Eyang kita ya kuwi Hyang Tunggal. Hyang Tunggal niku sinten e? Eyang kita ya kuwi Hyang Tunggal. Paring paukuman marang wong loro. Ya kuwi Tejamaya lan Ismaya. Ismaya diparingi paukuman kinen nguntal pager gunung sisih wetan. Banjur Tejamaya diparingi paukuman kinen nguntal pager gunung sisih kulon. Wekasan rusak aragane Semar. Awake dadi kaya gentrong. Wekasan uga awake togop rusak, cangkeme dadi ndobleh 3 meter dawane. Yaiku ingkang ampun gumujang ulun mbayangke pasuryane togop. Lah ora metu kuku sih. Iku ingkang dadi jalaran jeneng kita Cinipta. Pripun niku sambunge pripun? Nalika wong atuwa kita diparingi paukuman mudhun ning Madyapada, durung ana menungsa ingkang mapan ing jagat. Wekasan Semar njaluk rowang utawa njaluk kanca marang ngarsane Hyang Tunggal. Wekasan dipuja saka wujude ayang-ayange Semar, wekasan timbul ya dadi lair jeneng kita kuwi Bagong. Hyang Candrawas kumlewang ing embanging Cakrawala wanci awis gagat enjing rame swaraning soto kluruk sesawuran. Nggih. Kula ampun pitados nek panjenengan sing paring dawuh kula pitados pukulun. Iya.
Kang mangkono ulun mboyang ngeparengake jeneng kita. Mbujung nguber-uber marang Manik Maya maneh. Nggih. Sababe apa? Sabab jeneng kita wis ulun paringi katrangan ingkang gumathok. Nggih, nggih. Dadi kula mboten sandadak mburu katrangan sing gumuthik niku. Iya. Nek ngaten pun lega, kula ngaturaken panuwun nggih Bu Kulun. Iya. Kang sangka kuwi jeneng kita kuwi Sayektiatmaja mbarepe Semar. Nanging karo Semar sira digawe ragil. Nggih, mboten napa-napa. Wah, jan gleleng aku nek dadi anak mbarepe Semar. Gareng dadi adhiku, Petruk dadi adhiku. Karo tak uyuhi raine. Aja kaya mangkono kudu tresna karo sedulur. Nggih. Ngestoke dawuh Bu Kulun. Yen mangkono panjenengan ulun kundur makayangan Bagong. Nggih, nderekaken tindak jengkar paduka Bu Kulun. Rumangsa kleru, rumangsa dosa. Wah, kok dadi ambok ya wingi-wingi aku sowan ning Ndarandir Bawana. Lah kene meng ngono kuwi. Ndakno kok aku mau dadak ngamuk ning kayangan bareng. Padu karo sing nyiter bareng. Padu karo Bathara Guru bareng. Aduh. Aduh. Cumleng tenan ndasku. Agene nek endinge meng ngono. Ha ngerti ngono wae wong mau ya Bathara Guru wis paring jawuh nek aku ki anake Semar. Sing dumadi saka layangane Semar utawa wayang-wayange Semar. Aku ya aku ora percaya, ya ora apa-apa. Nek aku percaya ya aku ora dibayar. Mergo lakone ming semono ya ora apa-apa tak lakon. Wis. Tak sawang cumlorot cahyane kae. Mertandake yen ta wong Kulun Manik kaya ning negara Ngamarta kae. Oh, sowan Pandhawa kae. Gelar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorote tanpa padang
Niwang Agung muga ngayomi marang praja negara Ngamarta saisinipun. Nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu Ndarawati, ya jagat pangestu ngara. Parang paduka Yayi Prabu Darma Kusumami je dhateng wiswanipun ingkang raka ing Dwaraka Yayi. Nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu inggih. Sampun wiwit nggih kula ngawontenaken masewakan. Nuwun sewu badhe ngrembak perkawis menapa Yayi? Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar ya nggih. Ajeng rembug napa Ndara? Napa sekinten enten lelakon sing edapi-edapi teng negara Ngamarta? Ora Kakang. Lajeng napa? Sayektianane Puntadewa nganake pasewakan disababake sangka. Anggone Kakang Semar wis telung candra ora prapta ning negara Ngamarta ya mung Puntadewa njaluk supaya sakmengko Kakang Semar mejangake wewarah sartane mejangake pitutur marang resaning para Pandhawa jenyatane wis watara suwe Kakang Nayantaka ora nuntun marang uripe para kawula Kakang Mas Rama Sidam. Yata laruta sangking godha sangkuru kula yen tan mutusa sang Sri Sarawuh Paduka Iwang Pikulun Manikmaya kula ngaturaken sembah. Pukulun kula ngaturaken sembah. Pukulun kula ngaturaken sembah. Wah. Guru kakekku aku ngaturake basaku katuru. Dung Mas Rama Sidam Sikaring Bawana. Yaya Pandhawa ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae kebat kita tampani. Inggih pukulun sampun sanget panggen kawula pundi. Puntadewa yekti prapta ulun mung bakal njaluk senjata pitulung. Sak temene jeneng ulun kabujung ing kacintrakan liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten pukulun merga mangkene panjenengan ulun nampa sawane Panakawan Bagong ya abdi kita munggah ning Kayiwangan Suralaya ingkang wigati mboyana kejaba nanjake marang sapa ta sejatine wong atuwane nanging panjenengan wis paring dawuh lah kok jebul Panakawan Bagong Boya percaya marang pangandika ulun ingkang edap-edapi meneh lah kok teka dadi Panakawan Bagong wis mapan ana ing negara Ngamarta Puntadewa ulun njaluk palilah jeneng kita Panakawan Bagong bakal ulun lebur ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka Darma Kusuma. Bagong, wonten dawuh, Pak. Kowe ndek dosa apa kowe kok ora percaya nek aku bapakmu. Lho. Aku ora ngapa-ngapa. Ae lho ngendikane Manikmaya. Kula nuwun sinuwun. Ngapa semamah modar? Lah iki menungsane sing bujung panjenengan ulun. Lho, senes kula. Banjur sapa? Mir. Tangi mir wis esuk. Kok dadi enek Bagong loro. Kurang seru.
Jogeti mah meneng. Sing gawe keluputan iki kowe apa kae? Aku dudu kae. Lah terus kae sapa? Lah. Sampun badar menika Kang Mas. Sampun badar. Ora tesih dimut. Lampun badar kok tesih dimut. Pun rampung lampun mboten wujud Bagong. Walah iya. Bu Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Ponokawan Bagong lah kok teko dadi jeneng kita duweni matrap kang mangkono. Setan kowe. Mirang-mirangke karo Semar. Aku ki bapakmu kok dadak goleki sapa sejatine bapakmu. Aku wis percaya, aku rene iki ora arep nguyak Bathara Guru. Wis aku kene. Sembedengan ora. Matilah minggat kowe. Nggih ngapunten Mas. Pripun ngersake napa? Aku ki nyaduk wetengmu merga aja kaya ngono aku kok pengin-pengin. Ora tapuk wae. Nyuwun ngapunten estu Bu kula janjane niku pene betake kula pengen genahke. Engko gek-gek tiwas kula ngajeni karo Semar, tiwas kula ngabekti karo Semar, engko gek-gek kula meng ora ana entuke apa-apa. Tegese piye jeneng kita ngucap kang mangkono? Pokoke kula ngapunten estu nek kula ngrusak kayangan. Iya Mbu ya dadi ngopo nanging ulun jaluk. Besok meneh yen to jeneng kita ndek gegayuhan apa-apa prayogane luwih dhisik. Tetarenan karo Kakang Ismaya. Nggih, ngapunten kula di ngapunten niki. Iya, ulun maringi pangapura. Amengke mesti ajeng sampeyan pidana cemplungke kawah. Mbuya Bagong, mbuya. Malah ulun bakal kundur makayangan. Nggih, matur nuwun Mbok ulun. Kalepatanipun anak-anak kula. Ndara, iya Kakang Semar ora dadi ngopo. Jernyatane Bagong duwe keluputan tumrap Iwang Mikulun Manikmaya nanging Bagong Boyan ora duwe keluputan. Marang para Pandhawa. Nggih. Niki bocah nakal niku kula jae bali. Aku ora sudi nek to baleni kaya ngono kuwi meneh. Ora. Aku ku ya gur wedi kok. Wedi ngopo? Anggo pas aku ngajani karo kowe, bakno kowe udu bapakku asli, ayo aku dhewe sing wis kentekan ragat, kentekan BPKB ku nganti tak sekolahke. Nek wis kaya ngene iki terus piye? Aku wis jaluk pamit sinuwun Puntadewa bali kok ora. Nyuwun pamit, Ndara. Iya Kakang Semar. Sakniki pun tablang, pun padang. Anak kula Bagong pun ngerti, pun dijlentrehke karo sapa? Pulun Bathara Wenang. Ah niku. Teges bocahe pun percaya, pun lega atine. Mah kula nyuwun pamit. Nyuwun mangapunten sedaya kalepatanipun anak kula Bagong niki. Ngganipun leladi wonten ngersanipun Sinuwun Puntadewa sak kadang Pandhawa wonten ing negari Gandon ya negari Ngendraprasta. Mugi-mugi sak mangerwa sak rombongan negari ing mriki utawi wengkon Gandon mriki tansah pinaringana kawidatan kalisane Sambikala. Sedaya ingkang dados petani kopi, lombok lan sayur, pinaringana gangsal lancar subur makmur tandurane. Murah sandang pangane akeh, panenane ngrembaka panine apik kabeh. Iya Kakang Semar. Nggih. Wusana panutupe ngatur, jaya-jaya Wijayanti, slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan. Slamet to sak kabeh-kabehane Ndara.